Ayo sahur, sahur, sahur. Nok anan jeng sama bibit, nok bibit. Adilo. Pengantin. Ayo mangga. Bos muncul jaya. Apayun. Ibu Besan. Oh, pakai jok itu. Gula lanangi status gemelan. Najan ana sing duwe durung resmi kawin. Kita jago kuwi wis sawir. Jalan. Ayo. Jago pengantin di beluk. Anaknya sing nembang bakal sing sawe. Adilo. Sawir. Mamai anda saya. Ayo pada sawir. Motor sebelah orang lengkap surate mung anak STNK langka BPKB Ibu Besan kangge bapak tuan rumah sareng ibu tuan rumah sok mangga sawerna pak bu. Bonggan di dangdut disebut siapa-siapa Bos muncul jaya. Bos muncul jaya Demi hubungan jaga kesetiaan anak sing dolan cuma mung tekang lawan karena kula mung ngenteni sampeyan. dalan masa penyanyi tiba Senajan marek kula wis duwe merek dicap padane kula ana sing duwe suwe pisan ngawine ayo pengen lengkap surate ana buku nikah pengantin Wong ayu kaya motor sebelah berarti sebelah ora lengkap surate mung anak STNK langka BPKB ne Ibu Besan Opun wis Bos muncul jaya Bos Opun Papai Jenita pengantin Papai Jejen Bapak sawer ya Papai Jejen Papai Jejen demi hubungan jaga kesetiaan anak sing dolan cuma mung tekang lawan karena kula mung ngenteni sampeyan. Bapak Dian Kang Yusuf muncul jaya Papai Jejen Ayo. senajan marek kula wis duwe merek dicap padane kula ana sing duwe Bapak Dian sing duwene suwe pisan ngawine Bapak Dian pengen lengkap surate ana buku nikah Bos muncul jaya Bok tua lengkap surate mung anak STNK langka BPKB ne Bos muncul jaya sawer manika Bos muncul jaya Ibu Besan pengantin lanang Ayu Sep pengantin lanang ayo Sep nok gigis Ayu Sep pengantin lanang
gak kesetiaan, anak sing dolan cuma mung tekang lawan. Karena kula mung ngenteni sampeyan. Bos Muncul Jaya. Kang Wisnu suruh naik Kang Wisnu. Kang Wisnu. Senajan marek kula wis duwe merek dijawab padane. Kang Wisnu sing duwe anak sing duwe Kapayun. duwene suwe pisan ngawine. Pengen lengkap surate anak buku nikah. Bos Muncul Jaya. Kak lanange status kemenan najan sing duwe durung resmi kawinan. Motor sebelah ora lengkap surate, mung anak STNK langka BPKB ne. Iya.